jroning kawah kono kowe bakal nemokake wujuding kayu kastuba mulya. Nun sewu, napa kula mboten pejah Bagong? Kowe kelingan ora Werkudara? Ora ana jamak lumrahe wong kang padha ngias karo pengendikaning Begawan Durna. Wong kang ora padha percaya karo Begawan Durna ing atase golek ngelmu kok nyemplung telenging samudra. Nanging ngelmu kowe papane menyang endi papan wae. Waton percaya kowe karo gurumu mesti kowe bakal entuk ngelmu. Kowe entuk ing Nduk Jangka, kowe entuk ing bakal mbok gayu. Mulih aku didhawuhi dening anak Prabu Ngastina ngelingi yen to Pandhawa kuwi murid sampeyan, Kurawa kuwi ya murid Sukalima. Mesti wae Kakang Penemban Durna minangka dadi guruning Pandhawa kuwi sak tenane. Upama sampeyan kuwi gelem jujur, mestine Kakang Penemban Durna kuwi ngerti karo pengapesaning Pandhawa. Lah, gandeng ingkang dijangka dening anak Prabu Ngastina kuwi patine Pandhawa. Kakang Penemban Durna saiki disuwun supaya ngatonake dharma bektine marang Nalendra Ngastina lan tresnane marang negara Ngastina lan minangka dadi nayaka lan punggawa. Sampeyan didhawuhi supaya ngendikake pengapesaning Pandhawa kuwi janjane menyang endi. Yen Kakang Penemban Durna wis paring dawuh, mengko sing makarya utawa sing bakal tumandang para Sata Kurawa, Kakang Penemban Durna cukup paring pangandikan wae siswane. Jaga marang asmaning Kakang Penemban Durna supaya tetep arum mangambar. Aja nganti kelepetan dedusan merga saka anggone Kakang Penemban Durna bakal paring pepati lawan Pandhawa. Cukup Kurawa sing tumandang ning Kakang tak aturi jujur. Janjane pengapesaning Pandhawa kuwi menyang endi lan sapa? Wis kuwi sing dadi sedyaning patih Sengkuni sowan marang Sukalima. Saiki tak suwun Kakang Penemban Durna paring dawuh kelawan aku. Mengko yen wis cetha dawuhing Kakang Penemban Durna bakal tak aturake anak Prabu Ngastina. Sampeyan iso ngaturake kringkianing Pandhawa wae tak kira wis dadi bombong bungah penggaling anak Prabu Ngastina kok Kakang Penemban Durna. Lole. Kenthos waluh gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Oh, lah ora ngimpi apa-apa kok dadi lakonku kaya ngene ya, Dik Patih. Kok sampeyan dadak paring pangandikan kaya ngoten? Lho, mestine ngoten. Upama kula menika dipun dawuhi munggah gunung, yen perlu jegur segara. Upama Begawan Durna menika dipun dawuh supaya manjing telenging geni sing murup, kula ora bakal wegah, kula saguh. Wonten menika ingkang dawuh inggih menika anak Prabu Ngastina. Ning sareng sampeyan nika paring dawuh ya di panjenengan ngendikake piye to keringkianing para Pandhawa. Oh, jujur wae, mak tratap atining Begawan Durna, mak tratap atiku. Merga saka rumangsaku kuwi dudu pegaweanku, kuwi dudu ingkang dadi kewajibaning Begawan Durna. Hosek to. Kok sampeyan iso ngendika dudu pegawean sampeyan? Pegawean kula niku mung mulang para Kurawa lan murang para Pandhawa. Kula menika guru, jarwa dasa ing guru menika iso digugulan ditiru. Sawenehe ilmu ingkang kula duweni sing tak duweni tak paringake marang Pandhawa lan Kurawa. Wewangsaning kawruh sing wigati lan sing migunani tumraping urip tak paringake marang Pandhawa lan Kurawa. Lah kok dadi Durna kok kon mateni karo murid dhewe nika piye to, Dik Patih? Kula nek arep nglakoni pripun? Sampeyan mboten kudu mateni Pandhawa. Ming ngaturake keringkiane, lak ming cukup to. Kepenak kok Kakang. Ora usah dadak digawe repot, ora usah dadak digawe angel. Sampeyan ngendika yen Pandhawa kuwi matine dingenekke utawa dingonokke. Niku mengke sing mangkat makarya aku kalih Kurawa, mboten sah sampeyan sing kudu magang karya. Ane kaya dene, kula menika ora mangan nangkane ning gabul pulute. Tegese kula ora tumindak, ning kula nyandang dosane. Niku mboten apik, Dik Patih. Wis to, sakniki ora sang rembug perkara apik karo ala. Apik karo ala niku wis ana ket biyen dereng sampeyan wonten ing alam padang niku donya niku entene ming werna loro. Apik ala bener luput padang peteng bejo cilaka. Pun ngoten mawon. Saiki kok dadak ngrembug perkara apik karo ala. Sampeyan mangendikake pripun carane? Lole. Niki mboten rampung dienggo lole-lole. Niki sampeyan mang paring pangandikan nek ming lola-lole ngoten niku mengke ngentek-entekke wektu. Kula kudu piye, Dik Patih? Sampeyan mang paring pangandikan. Nek kula ora gelem ngandhakake krinyaning para Pandhawa,
tegese Kakang Prembandurna Lemeru Ngastina menika ming lair batine sampeyan ngrangkul Pandhawa niku bakal dadi dukaning anak Prabu Ngastina. Ning nek kula ngandhake kringyaning Pandhawa nika nun sewu lho Di, amit lho. Kula kok cengkah karo ati kula dhewe. Cengkah perkara piye? Pandhawa niku siswa kula. Monggo siswa menika kula rangkul kaya dene anak kula dhewe. Kaya dene anak kula dhewe. Kula tresnani, lha kok dadi kula ajeng mentala ngandhakake kringyaning para Pandhawa. Niku rak padha karo kula niku wong sing ora duwe rasa kamanungsan. Jaman saniki kok ngrembug rasa kamanungsan. Pun to. Saniki niku akeh menungsa sing kelangan rasa kamanungsan, ning satu kewan malah kewalik duwe rasa kamanungsan menika pirang-pirang. Pun sampeyan saniki mengendika, kringyaning Pandhawa niku teng pundi? Nek sampeyan boten purung paring pangandikan, kula tak wangsul teng Ngastina, kula tak bali teng Ngastina, apa sing enten teng Sukalima niki arep kula aturke dening Sinuwun Prabu Ngastina. Tertentu panjenengan entuk duka, gedhe-gedhene sampeyan bakal nampa pidana saka anak Prabu Ngastina. Oh, lole meneh. Astaka swala. Nah, mbok ganti. Sela bertobo selalu gembol sumorante hawela. Nah, mbangane lole mbok hawela. Kok menglola lole. Dadi suduk gunting tatu loro. Ha cetha. Nek diingkupke ya ming siji tatune. Oh iya, nggih Depati ya. Pun kula akoni. Kula rumangsa isa mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha kaya ngeten iki. Kaya ngene sing kula rasake babagan derajat pangkat blanda donya Sukalima ora kurang niku saka peparing anak Prabu Ngastina. Mula nek nganti kula menika nyelaki dawuh anak Prabu Ngastina, terus Durna niku pancen wong sing ora ngerti rasa matur nuwun karo sing peparing kalian kula. Nah, rak ngoten. Tegese kula wis ayem sik. Le diutus dening anak Prabu Ngastina niku kula entuk gawe. Pun mangendikake kringyane Pandhawa niku enten dumunung enten sinten? Puntadewa, apa Werkudara, apa Janaka, apa kembar? Nek miturut kula, kringyaning Pandhawa menika nuwun sewu mboten nonton Depati. Sik to. Kok mbon ora ana pripun? Lho, nyatane ora ana. Dijukuk saka pundi mawon? Cobi. Ternyatanipun nuwun sewu. Pandhawa menika urip ning alam padang menika ndarmakaken gesangipun kagem kesaenan. Tetulung marang sak pepadaning urip sing ditindakake dina-dina karo Puntadewa sakadang anak kula para Pandhawa menika namung dedana dhateng sesaminipun agesang. Paring sandang wong kawudan, paring teken wong kalunyon, paring payung wong kudanan, mongko tanpa pamrih. Jagat menika ngantos kebrebeken ngantos kumandange dhateng para Pandhawa. Donya menika nganti kebrebeken kumandange para Pandhawa. Yen para ratu padha keputangan budi merga negarane tau-tau dislametke dening para Pandhawa. Yen para brahmana padha tresna kaliyan para Pandhawa, merga Pandhawa menika tabri wirid, tabri sinau, tabri manembah babagan ulah kapitadosan utawi kapercayan. Nggih. Nek wong Karang Pradesan menika tresna karo para Pandhawa, menika merga Pandhawa menika tansah memulang olah tetanen dhateng wong Karang Pradesan. Wekasan menawi wancinipun panen tuwuh matikel-tikel asilipun wekasan sami keputangan budi kaliyan para Pandhawa. Saniki arep dijoko saka ngendi? Arep digayuh patine saka ngendi cobi? Manggagas. Nuwun sewu lho Di, wong apik niku akeh sing tresna. Mula nek ana nganti ana wong bakal jangka alane wong apik niku nuwun sewu mesti dikabarake karo sing bakal dijangka patine niku wau. Mula nek cara kula sampeyan arep jangka patine para Pandhawa niku aja kandha sapa-sapa merga ketoke wong niku mungsuhi karo para Pandhawa ning jebul keputangan budi karo para Pandhawa. Wekasan ngerti nek sampeyan bakal mateni para Pandhawa terus dilaporke karo wong niku wau. Lah konangan. Wekasan Pandhawa wis tata-tata samapta gati sawe gawe diri. Gawe tameng supaya ora iso dikrenah patine. Lho niku nggih mboten? Sampeyan niku nuwun sewu arep mateni Pandhawa kok dadak omong kono-kono akar mateni Pandhawa aku nangan. Nek kira-kira gawe tumindak ala menika aja omong-omong meneng mawon terus dijangka karo sing ajeng dikrenah sindrakane niku mboten sadya omong karo wong kono-kono. Ning mboten wong Kurawan niku watake umuk, Kurawan niku watake sombong, Kurawan niku anake sesungaran. Nek arep duwe gawe, arep jangka gegayuhan mesti dikandak karo wong kono-kono. Men dikira wong gumendhong, men dikira wong waelok. Nggih. Nggih pripun?
Kandhane kok nggih. Terus saniki kula tak takon. Pun ngeten mawon, nek Pandhawa 5 niku ora ana ringkihe, sakniki kula tak takon, Puntadewa niku ringkihe wonten pundi? Mboten wonten keringkihane Puntadewa. Merga Puntadewa niku jenenge wis Puntadewa. Punta menika luhur, dewa niku wis ngarani. Keluhurane Puntadewa niku ngungkuli para Jawata. Merga tumindake apik. Nggih ta? Tumindake bener, tumindake becik. Ngoten. Sapa sing ora keput tangan beti karo Puntadewa? Mula Puntadewa niku nuwun sewu. Klebu sawijining ratu sing disebut Getihé Putih. Merga saka sucine lair lan batine, ati lati makarti nyawiji menika Puntadewa. Aja kok bondo donyane dijaluk karo wong liya. Nuwun sewu. Nadyan derajat pangkat Kanalendran dijaluk karo wong liya, Puntadewa ikhlas. Aja kok derajat pangkate Drupadi bojone dijaluk wong liya diwenehke kok. Aja kok bojone pati uripe dijaluk karo wong liya diwenehke. Niku Puntadewa. Mula ora ana wong sing sucine ngungkuli Puntadewa. Nika nek pun nesu medeni. Nika gadah wujuding kalung sinebut kalung robyong. Nika nek kalunge nganti senggol kali Puntadewa. Nika dadi brahala gedhe banget niku sing pengguri sampeyan niku. Nek ming ngemplok sirah sampeyane pisan. Nggih. Mengkaya sate kere. Rama, ning sapa satra sing tau ketemu karo dewane dhewe? Mung Werkudara. Saka sapa? Saka. Iya. Percaya aku. Lho, ngelmu kasampurnan ngawruh panunggal, sastra cetha paripurning wangsit. Sastra Jendra Bangruwating Diyu menika Werkudara kagungan. Arep wong gedhe dhuwur kaya ngono kae, wong kasar kaya ngono kae, ning wong iki nyebutake atine ngrawet ngungkuli jejaroting asem. Mula atine lembut niku Werkudara. Tur kagaduhan kekuatan ingkang gegilani. Sapa ta sing arwani karo Werkudara? Kurawa 100 niku mlumpuk kabeh genjot karo Werkudara. Nek ra mutar mbok kula delok wonge. Janaka saya meneh nika larange jagat lancuring bawana. Lha matene Janaka ajeng cara pripun? Ajeng mangpateni ajeng mangobong dewaning geni niku maratuwane Janaka. Ngerti mantune mati diobong duripke meneh. Ajeng mangpateni cemplungke segara, dewaning segara niku maratuwane Janaka. Ajeng mangpateni mang pendem dewaning bumi maratuwane Janaka. Mudhar ora kowe? Susah to pikiran sampeyan? Nggih. Angel nggih. Angel, mula rasa digarap. Senengane kok. Ning nek liyane Pandhawa niku apa ya ana sing bebetengi Pandhawa? Lho, wonten Dipate, wonten. Sapa? Siji Natandrawati, loro Semar Badranaya. Sapa sing arep ngungkuli kekuwatane Natandrawati? Menika panjalmaning Wisnu, dewa sing tukang nentrepke jagat. Dewa sing tukang ngandum kabagyan niku Bathara Wisnu manjalma sajuga angganing Natandrawati. Mula Natandrawati menika nuwun sewu. Menika angel dijangka kringkihanipun Natandrawati. Merga lantip panggraitane panjenengane isa weruh lelakon sing dheweke ora ngerti, panjenengane isa weruh lelakon sing bakal kelakon. Panjenengan ajeng jangka patining Natandrawati wis pirsa dhisik lho, sengkune kok Kurawane arep mateni karo aku. Utusan karo wong-wong supaya nyegat laku sampean. Angel dijangka Dipate. Sulit. Sulit niku asu jengkelit. Angel. Nggih. Terus sijine liyane Natandrawati, Semar. Kula kok ketonto Paduka wae pidato gemling-samlingse kok. Sumambrah. Pidato kok digatekke lho. Semar Badranaya. Lho, Semar menika arepa derajate ngaceplik 8 sauda 3 saurupan. Mung wong batur saumpamane. Ning Semar niku kekuwatane ngedape-dape. Mula akeh sing padha nyebut pusaka bisa kandha jimat sing bisa ngucap niku Semar Badranaya. Jaman rumiyin Semar diboyong dening sinten kemawon. Saking negari Pancawati kepengin boyong ora iso, saking negari Ngastina kepengin boyong ora iso. Tumuli Semar nemtokke urip enten negari Ngamarta. Lah, wiwit dinten menika Pandhawa tansah luput senjata tawa tegesipun dipun jangka patinipun dhateng sinten kemawon boten saged kasempatan menika awit kekiyatanipun Semar Badranaya. Oh, nah, mulane arep
kepengin mateni Pandhawa niku nuwun sewu kudu iso nyingkirke Semar kali Kresna niku bakal dadi srana patining para Pandhawa. Terus carane nyingkirke pripun? Kon pindah kontrakan. Mboten maksude nyingkirke niku dipateni. Pateh kok lambat banget iki. Oh, dipateni nggih. Mang ngomong, goleki saklare ngono, mang ngomong nggih, Pun. Menungso sing kudu dipateni. Nggih, ya kuwi Semar kalih Kresna. Pun niku mawon. Nek niku iso dipateni kula iso nemtokke Pandhawa niku bakal ringkih. Wong ringkih niku bakal gampang dipercaya. Ning nek Semar karo Kresna niku tesih meger-meger. Tesih cetha pocapane cetha panyawange nggone nyawang gelaring jagat esemir bulan. Wah, taunana windanana. Nadan dijangka kaya ngapa bebasan sampeyan njaluk bantuaning dewa. Mboten iso. Bagi patining para Pandhawa Dipati Sengguni. Ing atase Bagong kok sowan neneng Sokalima. Ning ati-ati lho, Kang. Bagong kuwi wong ndugal kewarisan kuwi anake Semar. Mula nek nganti mengko Kakang kuwi klera-kleru le paring pangandikan gedene nyocok atine Bagong. Oh, aja takon dosa. Bocah kuwi arep kaya ngono nek nesu ngirani lho, Kang. Mula tak gawe ati-ati ya, Di. Iya, sing ati-ati wigatine apa? Gek timbalana kok malah merem-merem kok malah turu bocah kuwi. Oh, mana kawan Bagong gawe kaget. Atiku dene kowe sowan ana ing Sokalima, janur gunung Kadingaret. Monggo adat sabene kowe ora nate sowan ana ing Sokalima. Bagong, kowe padha raja sak praptamu. Panakawan. Pangestunipun Penemban Durna tansah winantu ing kabagyan sowan kula tebih saking Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk. Oh iya tak tampa. Engko saya suwe ya saya sakarepe dhewe aku kuwi kulina karo Bagong. Bagong padha raja sak praptamu. Patih Sesuki. Lah ra tenan. Sengguna lali Sengkuni winantu ing kabagyan sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjur kena Patih. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat. Bagong padha raja sak praptamu. Ndara Satama? Ya. Wilujeng Ndara bekti kula kunjuk? Ya, pangestuku tampanana. Nggih. Keng ibu pundi? Hus. Ngandel ora. Wis. Meng kepengin kangen Tahu tak nggo balapan jaran Wis ngandel ora. Oh, Bagong kowe aja kebangetan ya, Bagong. Iki mapan ana ing Sokalima. Mula kowe kudu nganggo tata krama. Mekaten inggih Penemban. Kowe ana wigati apa? Apa sok wigati saka karepmu dhewe apa diutus karo bapakmu Semar? Sowan ana ing pertampan Sokalima lah kok dadi mengijen tanpa ruang. Nuwun sewu Penemban. Kepareng kula nglairaken dhateng gegembolaning ati kula. Lho, lah kok dadak sowan menyang Sokalima? Apa ora pantes kowe sowan menyang negara Ngamarta? Niki pancen pun dadi lenging ati kula. Kula kepengin sowan wonten ing pertapan Sokalima. Awit kula ngertos Penemban Durna menika mujudaken satunggiling guru mahaguru ingkang saestu lantip panggraitane. Sedaya sami mestani nek Durna niku ala, Durna niku elek, niku jane ora nyata, ming fakta. Anu napa? Niku ming napa jeneng kabar burung sing boten wonten nyatane. Ning tumrap kula Begawan Durna menika satunggiling pandhita ingkang lantip panggraitane tur tresna dhateng siswa-siswanipun. Buktinipun ndara-ndara kula Pandhawa nalika alit dereng saged napa-napa panjenengan kula wentah dados siswa Sokalima saniki sami lantip panggraitane dados pitataning satriya punjer-punjering para sinatriya piye iki mau kok turah omong-omongan kalimate wis kentekane mula-mula pitados nek Begawan Durna niku pancen satriya linuhung linuhur linuwe Ndara Janaka saniki dadi wong sing pinter manah nggih ta beberapa kejuaraan
disabet semua pialanya niku awit panggula wentah sampean. Iya pancen Janaka kele mulang manah aku. Terus saniki Ndara Werkudara. Ndara Werkudara duk nalika pados banyu degan banyu suci Perwitasari ya tirta pawitra mahening suci niku sampean sing maringi. Jaman golek ngelmu kasampurnan kawruh panunggal. Sastra patri cetha. Sastra cetha paripurning wangsit, sastra jendra hayuning rat pangruwating ndiu. Niku sampean nggih peparing. Terus sampean didhawuhi supaya nyemplung wonten ing samudra. Ndara Werkudara nurut kalih dawuhing Begawan Durna, wekasan ketemu kalih Dewa Ruci, terus paring tirta pawitra maning suci. Kaya ngoten kok wong do ngandani nek Begawan Durna niku elek. Eleke nggon ngendi kula tak takon. Asline sampeyan niku suci. Asline sampeyan niku pendhita asli, mboten kok pendhita mbiyeh-mbiyeh kaya sing kondang sakniki niku. Wah, Depati mangrukokke niku bakal iso njunjung derajat kula. Mengke riyen to. Mengke riyen ampun bombong atine sik, ken neruske ature ken neruske. Terus wigatine kaya apa? Nah. Sowan kula mriki-menika penemban. Kula menika estunipun nggadahi raos susah ing batos. Merga kawontenan dusun kula menika sampun boten kanten-kantenan. Kawontenan desa kula, desane Bapak Karang Kadempel menika samenika sampun boten tentrem, sampun boten ayem, sampun boten rukun. Langkung-langkung wonten menyebarnya nggih menika gosip virus corona. Niku membuat resah para penduduk desa. Wekasan wis pokoke padha nungsang puyang gudel bingung. Gregeten kula tuku dayaju mbangane corona. Mangkel ora, saya suwe rak saya ora cetha to. Kok sik Bagong kuwi aja ngawu gawar-ngawur. Terus piye? Nah, terus kula niku jane kepengin bangun desa. Bangun desa kula supaya pulih. Wong niku padha ngerti marang ketentreman, ngerti marang kerukunan, lan ampun gampang disok-sok karo napa niku pawarta sing saya gawe memedhi tumraping para kawula. Srana kula kepengin bangun desa. Ning kula ngertos wong ajeng bangun desa niku mboten mung agalan tok, tegese ora mung kekuatan lahir tok. Ning muga kekuatan batin. Nah, mula saking menika dinten menika menemban kepareng mboten kepareng kula badhe suwita dados siswa panjenengan. Kula dados cantrik panjenengan lan mugi paduka Sang Maha Guru kula keparenga maringana wejangan ngelmu kekuataning batin tumraping kula menapa kekuatan batin kedah kula upaya wonten pundi papanipun. Kula pitados kaliyan Penemban Durna. Napa sakrep pengendikaning Penemban Durna badhe kula nut, kula badhe ngestokaken dawuh. Cekap semanten atur kula nawi wonten lepatipun anggen kula ngunjuk atur kiranging parama sastra lan kiranging basa diagung pangaksami wekdal kula aturaken dhateng Bapak Pranatacara matur sembah nuwun. Piye, Kang? Mangke riyen Dipati, mangke riyen. Niki wonten srana ning sampean mang-meneng mawon. Oh nggih. Lho, kok sik Bagong? Lah musuhe to karo Begawan Durna kuwi apa lahir batin? Serius. Lahir batin. Bumi langit dadi paseksen. Menawi ngantos kula mangke niku antaraning ati lan lati kali ati ora nyawiji sampeyan mangesotke kula. Mangsotke Bagong kere sak lawase. Kula kinten ket biyen kula nggih pun kere. Yen pancen kowe lahir batin bakal tak udaneni. Ternyatane yen pancen Begawan Durna kuwi nampa siswa ora milah-milahke siswa sing duwe derajat pangkat, siswa sing sugih apa sing miskin, nanging bakal tak tampa lahir batin nggonmu suwita karo aku. Aestu Penemban, tenan Bagong. Oh lah nyenengake matur sembah nuwun nika kula nggawa gula teh. Oh iya iya. Nika diaturke sakniki napa mengke? Mengko wae gampang. Nggih. Engko ndak kowe kabotan. Wenting kok.
Wong ming seprapat-seprapat. Ya wis ora apa-apa, tak tampa wong kuwi jenenge tresnane murid karo siswa. Nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Lah ingkang salajengipun kula nyuwun dawuh, kula badhe kaparingan menapa dinten samangke kula nyuwun pangendikanipun Begawan Durna. Oh, Bagong kowe tak kandhani ya. Nggih. Iki mau aku karo Adipati Harya Sengkuni kuwi nedeng ngrembug bab impen. Lho. Ngimpi? Iya. Sampeyan ngimpi ngapa? Ditiliki teng 1001 malam mawon. Mengke teng mriku menawi impenipun kembang menika loro, menawi godhong menika 3 lajeng dipun wolak-walik mawon. Panjen bocah nek wis tumindake elek iki kaya ngono kuwi. Aku ngimpi, iki aku ngimpi yen to kowe kuwi mangku Sang Hyang Rembulan, Bagong. Weh, tegese napa niku? Kowe bakal entuk kanugrahan sing gedhe, kowe bakal entuk kabejan sing gedhe. Lan apa yang mbok aturake mau mbok menawa jumbuh karo impenku, nggonmu bakal dadi panutaning para kawula sak padukan Karang Kadempel nggone bakal mbok bangun mau. Sayekti iki mengko mbok menawa dadi srana kasembataning sediamu, Bagong. Wah, jan tepat. Ora ana klerune. Ndekno Pandhawa kuwi ya akeh pendhita-pendhita sepuh. Begawan Nabiyasa kae yo pinter, ning aku ketoke ora srek. Suwita karo Begawan Nabiyasa kae. Terlalu halus. Aku golek pendhita sing kira-kira so halus so kasar. Ya gelem tumindak elek, ya gelem tumindak apik. Kok kayane cocok Penemban Durna. Iya, Bagong. Matur sembah nuwun Penemban. Lajeng impenipun menapa? Lah, iki mau sejatine aku bakal paring pangandikan kalawan kowe. Nggih. Kemaringipun paring pangandikan menapa? Kowe tak kandhani ya. Bakal kelakon penjangkamu, bakal kelakon nggonmu bakal kedunungan sarta bisa mbangun desa. Waton kowe bisa ngupaya kang aran Kayu Kastuba Mulya. Kayu Kastuba Mulya? Iya. Kowe dadi srana syarat wangunaning desa ing kemapan ana ing panggonanmu. Yen kowe bisa nggayuh Kayu Kastuba Mulya, mbok menawa kowe bisa sak traju sak babak karo Raden Werkudara, siswaku duk nalika semana. Lha madosi teng pundi niku? Niku toko kayu do enten mboten nggih? Nek Kayu Kastuba Mulya kuwi dudu kayu sak lumrahe. Ning kayu kuwi kayu duweni daya. Kayu kuwi duweni kekuatan. Kayu kuwi kayu sing malati. Sarta kayu ing saben wong ora duweni. Ya kuwi Kayu Kastuba Mulya. Terus anggenipun ngupati wonten pundi? Nah, kowe tak kandhani. Kayu Kastuba Mulya kuwi papane ana ing Gunung Candrageni. Waton kowe bisa munggah ana ing Gunung Candrageni, iso nggayuh Kayu Kastuba Mulya. Apa ingkang mbok jangka bisa kasembatan pewangunaning desamu bakal ngrebda ngrembaka para kawan Bagong. Mengko jroning kawakono kowe bakal nemokake wujuding Kayu Kastuba Mulya. Nun sewu, napa kula mboten pejah Bagong? Kowe kelingan ora Werkudara? Ora ana jamak lumrahe wong kang padha ngias karo pengendikaning Begawan Durna. Wong akeh wong kang ora padha percaya karo Begawan Durna ing atase golek ngelmu kok nyemplung telengking samudra. Nanging ngelmu kuwi papane menyang ngendi papan wae. Waton percaya kowe karo gurumu mesti kowe bakal entuk ngelmu. Kowe entuk ingkang mbok jangka, kowe entuk ingkang bakal mbok gayuh. Oh nggih. Nggih ngestakaken dawuh. Nek wis mantep ya mantep, yen iya ya iya, yen ora ya ora. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Kuwi kudu mbok cekel sing kukuh bako. Nggih, siap. Wani ora? Wonten. Nek nyemplung kawah wae wonten, pun mboten napa-napa. Kula urip ya mung doyak-oyak dep kolektor kok. Lha wong kula nyemplung telenging kawah wae malah entuk ya kelakon mulya, ora entuk ya modar teng mriku mboten napa-napa. Bagus. Yen pancen kaya mengkono kowe mangkat to. Dina iki dina ingkang prayoga. Dina iki wektu ingkang apik tibane ratu yen napa engko gayuh bakal iso kasembatan. Ngene nggih ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit Penemban, matur sembah nuwun ya sampun paring ilmu kalian kula. Oh iya Bagong wis ora dadi ngapa. Ana ki ana partai kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Satama kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Sampun nggih Penemban. Oh iya Bagong tak sangoni puja sesanti. Nek wae sampeyan le paring ilmu kok ya kaya-kayane kuwi lahir batin.
Nek ngoten pancen cetha nek Kakang Prembandurna niku lair Dedeple teng Astina nanging batin sampeyan ngrangkul marang para Pandhawa. Oh, mangkir minta Dipati, mangkir miyin. Sampeyan niku nek mboten ngerti niku mang takon, aja sok nemtokke manut karo ati sampeyan dhewe kok ndak ora apik kedadeane. Lah nyatane kula ngerti sampeyan menehi pusaka wujuding kayu kastuba mulya. Nuwun sewu, kayu kastuba mulya niku kaya ngapa kok ya ora tau weruh. Lah kok iso ngandhake papane. Sampeyan wau kula rak pun jawil karo sampeyan to Di, pang meneng mawon iki enten Srana. Sampeyan ngerti mboten Bagong niku sapa? Bagong niku anake Semar. Monggo Bagong niku ora kedadean saka sing gawe urip niku mboten. Nanging Bagong menika dumadi saka ayang-ayangane Semar. Mula Semar nika pancen kondang ora duwe ayang-ayang, mergo ayang-ayangane Semar niku dadi wujuding Bagong. Dadi nek Bagong niku mengke tekaning pati, Semare mesti uga bakal nelongso atine. Gedhe-gedhene bakal tekaning pati Dipati. Kono kawan edan. Le mlaku medal Jawi kala wau mepet kula jebul sambi nyopet dompet kula. Wah, lah KTP barang ilang. Sin kok sin. Barang ilang weh Bagong iki pancen kon kaya ngono ya printere ra jamak-jamak. Pancen arep mlaku adoh mula tumuli golek sangu. Golek sangu kok nyepol dompete wong liya. Oh, Dipati, pripun? Bagong munggah wonten ing Gunung Candrageni ora ana ingkang bakal bisa bali urip. Mesti bakal tekaning pati. Nggih, kula ngaturake panuwun. Lah, kejaba saka niku gandeng kula wis menehi dalan. Mula sampeyan ya kudu makaryaning ing abdi kepatihan pripun Kakang Prembandurna. Kurawa mangketake Bagong dilimpe ning dalan, pateni teng dalan. Upama mengko munggah Candrageni Bagong ora tekaning pati, ning nek Kurawa melu gawe srana pati ning Bagong niku luwih becik lan luwih prayoga. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Wis ora ana dawuh maneh, Ger, anak Wasatama. Purnagati ning Pananggilan. Sang Pinandhita arsa kundur kedatun jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading gadharaken sanggaring perumban Cedi manggung ketanggung Jaka Paloro ing sami ngambil patraning keprabon gawe tinggal saking Mandura tindak nyosri Narata lamun ngatinon saking Mandura kaya tansah katon bebayaning marga. Piye kok mung dimuti? Lah ya dikledhak. Aku meng risi, kowe iki lho ngoperasi amandel to. Kok isih nyentrol semene gedene. Wah, wong apa ya iki? Wong dipang kok malah omong wae. Hak tamani siung pengapit demancep nang gulumu modar kowe. Wis gawe dadi tamani siung cempet. Pengapit, pengapit. Wis sisan gawe wis nggon pas nganu nadi. Ning nggon pas nadi kok langsung mati aku nek mengko ora pas nadi mah kejel-kejel lara banget kundan. Ingkang tansah momong kelawan jeneng kita. Sejatine kita kuwi uga titisaning dewa, mung dewa ingkang ora nate den ucapake dening para titah. Weh. Samane dewa to? Iya, kok elek. Mergo sing tak njingi ya raine kaya bokong. Wah, iki dewane ya atos iki suarane. Panjenengan sinten asmane? Ulun Bathara Bawursari. Ulun Bathara Bawursari ingkang tansah momong kita saksuwene kita wujud Bagong kaya ngono. Panakawan. Aduh, pukulun. Bilih paduka ingkang tansah momong dhateng jagat kula. Kula ngantoske calan kiblat pukulun. Kula suwita dhateng Begawan Durna, kula niku urip bingung. Kula arep ngopo, arep kepiye, kudu apa sing tak tindake. Jebul kula koncatan panjenengan. Panjenengan membo dados yaksa. Pancen ulun ingkang tansah gawe lakon kita, Bagong. Waduh, aduh. Ngaturaken panuwun pukulun dene sampun manggih lawan Pak ingkang abdipun Bagong. Iya, Bagong. Kaya ora dadi ngopo.
lan sumurupa ulun merpeki kelawan jeneng kita wujud yaksa mau sayekti ulun ngerti laku jantara kita. Ulun kepingin jajal kelawan lahir batin kita, jebul kita kuwi nadyan ala rupane nanging pakarti kita ngungkuli kelawan wong-wong sing becik pasuryane. Ikhlas, sabar, ora awel kelawan pati. Kuwi ingkang ndadekake ulun bombong telenging penggalih ulun Bagong. Oh iya. Lan apa tukang dadi karep kita? Teka kita suwita Begawan Durna sarta ngupaya kayu kastuba mulya. Pikulan Pukulun. Ngaten nggih Pukulun, estunipun kula menika kepengin bangun desa. Mergi menapa kawontenan desa sakmenika sampun bubras langkrah boten kanten-kantenan. Kepengin para kawulanipun menika kula rukunaken langkung malih. Kula damel tentrem, kula damel rukun lan damel manunggal dhateng para kawula sanesipun saengga tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun Pukulun. Apa ingkang dadi gegayan kita kuwi bener mekaten Pukulun. Nanging Begawan Durna paring dawuh kedah ngupaya wujudipun kayu kastuba mulya Pukulun. Bagong wonten dawuh apa ingkang dadi gayuhan kita mau sayekti jebul saknyatane dudu kita ingkang tanggung jawab. Sebabe menapa Pukulun? Karang Kadempel kuwi ke bawah keperintah ngendi? Karang Kadempel menika ke bawah keperintah negari Ngamarta. Monggo rusak ing desa Karang Kadempel kuwi kok dadi tanggung jawab kita. Ing mestine dadi tanggung jawab ing para Pandhawa, nanging sabab apa? Teka para Pandhawa wisuh lumuh ngentasi perkara. Malah kita ingkang budidaya mbangun desa Karang Kadempel. Yen to kaya mengkono ora ana pigunane Pandhawa dadi songsong pengayomaning para kawula. Teka ora gelem nyumurupi rusak ing desa Karang Kadempel Bagong. Terus mula kang sangka kuwi satenane iki dudu pakaryan kita nanging gandeng kita wis duwe niat saka pamrayoga ulun Bagong. Kita kudu ngelingake lawan para Pandhawa yen kita bisa ngelingake marang para Pandhawa supaya eling yen to duwe wewengkon kang aran Karang Kadempel ingkang dina iki lagi rusak kahanane. Mula para Pandhawa kudu gelem dandan-dandan Karang Kadempel. Ewadene Pandhawa ora gelem dandan-dandan Karang Kadempel, cetha yen to Pandhawa ora pantes minangka dadi songsong pengayomaning kawula sak negara Ngamarta Bagong. Yo. Lajeng keparingipun apa ingkang kita upaya kayu kastuba mulya bakal ulun paringake lawan jeneng kita Bagong. Dadi syarat wangunaning desa Karang Kadempel. Nanging sadurunge kita ndandani desa Karang Kadempel luwih dhisik elingna para Pandhawa. Ora jeneng kita wani lan para Pandhawa nanging ngelingake sabab piyayi sepuh padha ngendikake wong kang pinter padha ngandhakake sak apik-apike wong isih eneng alane sak ala-alaning menungsa isih kedunungan rasa apik. Mula gandeng Pandhawa kuwi wong satria ingkang ngateken ati suci pepayung budi rahayu nanging sing jeneng titah kesawapan kulit daging kuwi isih duwe rasa kleru lan isih bisa tumindak luput. Mula kang sangka kuwi wong kang kaya kuwi ingkang wajib madhangake lawan para Pandhawa. Inggih, ngestakaken dawuh Pukulun ngomong dhateng jagat kula. Kula nyuwun senjata pitulung supados kula mboten wujud Bagong. Kita bakal ulun dandani tanpa beda kelawan kaya ulun nalika semana. Wujud napa Pukulun? Celeng kudu. Wujud buta Bagong. Wujud buta kados panjenengan kala wau. Iya Bagong. Sawise kita wujud buta, ulun bali lawan jagat kita. Ulun bali momong lawan kita Bagong. Nggih, ngestakaken dawuh lan dadi pangertenmu. Yen to niyate Durna lan Kurawa kabeh mau sayekti ora kok bakal maringi bebungah wujuding kayu kastuba mulya. Nanging mun dadi srana nggone bakal padha kepengin gawe patimu. Sabab kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar. Ulun ingkang diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kinen manjalma wujud titah saka asal mulane alan ayang-ayanganing Semar Badranaya.
Mula kita ulun dandani wujud yaksa kaya ulun alun bali manjing nganggo kita. Nun nggih ngestakaken dawuh sawise kaya mengkono kita budhal marang Praja Ngamarta. Barang wamuk ning Praja Ngamarta. Wah, mengke nek wong-wong Pandhawa mboten wonten sing ngalahke kula, aja kuwatir. Iki dadi sarana Pandhawa eling kelawan desa Karang Kadempel supaya Pandhawa uga mbantu kelawan nggon kita duwe niat bangun Karang Kadempel. Ngestakaken dawuh pukulun ing desa-desa ing menungko dadi wengkoning negara Ngamarta kuwi wajib digatekake dening para Pandhawa. Iki ngestakaken dawuh pukulun monggo latri manjing angganipun ingkang ngabdi. Kosek kita arep nganggo jeneng sapa? Waduh lah menika ingkang repot. Dipun keparengaken kula menika wujud buta, kula badhe mawi tenger dedya buta galak. Nganggo jeneng sing apik, Bagong. Nggih, kula bingung mawi nami napa. Jajal Werka. Wah, menawi jajal kudu tumbas. Panjen bener ngendikaning Wang Adi ibu kula ingkang dawuh kelawan aku. Yen to sejatine iki dudu kewajibanku nanging nggonku tresna kelawan desa. Karang Kadempel nganti tak rewangi ketoyong-toyong kaya ngene awakku. Bareng ketemu Iwang Pikulun Bathara Bawarsari dadi dalan nggonku bakal ngelingake marang para Pandhawa. Pandhawa, aja banget-banget nggonmu enak-enak lungguhan sira tumpang kendangan dengkul. Ora nggatekke karo kawulamu, Corona CC COVID-19 lho, Pak. Kuwi sempalane Dewa 19. Gajul. Niku bahaya. Gareng. Wong ki urip ki mung ngantri mati. Kowe ora iso dijoli, ora iso dinyang. Mula kok kowe wedi karo penyakit iki ngopo? Sing jeneng kowe tenguk-tenguk ngono kuwi nek kersaning sing gawe urip wis entek tulismu ora kurang jalaran kowe mati. Ngono. Aku lagi nyemar ngene iki nek keparenging Gusti wis entek tulise Semar ya mudar. Mula apa sing diwedeni? Wong urip kok wedi karo penyakit. Apa sing gula wentah uripmu kuwi penyakit apa piye? Nggih mboten. Mula pasrah ning aja kendhat waspada budidaya. Ngono. Didhawuhi nganggo masker ya nganggo masker. Kok bapak wingi maskere kok bentuke kaya ngono kae. Kentekan sing kanggo masker cawetku. Nyendus. Wong tuwa bangane ora ketutup lambene. Nggih. Tur kuwi penyakit kuwi iso ditambani. Ngono. Ora usah dadak wedi, aja kuwatir. Sing jeneng virus mlebu kuwi mapan ning tenggorokan. Miturut dokter lho. Nggih. Kuwi 4 dina. Nek tanggap terus dombeni banyu uyah kuwi bakal ilang. Aja nganti mlebu ning paru-paru. Nek wis mlebu ning paru-paru kuwi wis akut. Weh. Akut niku napa? Akut lan kowe. Akut niku wis parah, wis parah. Ora usah bingung, ora usah wedi. Mengko nek kowe keweden, ndak malah ora srawung, ndak malah ora ketemu karo sapa-sapa. Ning ya srawunge dilongi, kumpul-kumpul sing ora perlu ya ora usah. Wis nang omah. Nang omah wae tenguk-tenguk ngombe wedang malah kepenak. Nggih, Pak. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Mboten perlu wedi, Pak. Ora perlu wedi. Perlu wedi, ora perlu wedi. Susahe sedhi mergane. Gabagong lungane kok pamite ora penak. Meguru karo Durna. Mboten sadi gagas wong Bagong ora ana ya ora apa-apa kok. Aja ngono. Sing jeneng anak Semar kudu komplit. Gareng, Petruk, Bagong. No. Upama Bagong ora ana iki sesuk ngenteni nek wis kowe ora ana. Donya tenan upama padha umure ngono ora. Aku liburan Gareng. Aku liburan. Wah ora pun nembang to pun joget barang kok. Isih kurang aku ki apa-apa mesti kurang. Oh nggih. Setunggal malih nggih, Pak. Sakarepmu. Karo ngenteni Petruk piye kabare Petruk tak kongkon jujul karo si Bagong.
Wah nggih ngestoke dawuh. Nah ngaten. Kula tak becik. Mangga. Arep tok wenehi apa? Sing modern apa sing lawas, Pak? Moh, sing lawas kusuk. Sing modern. Aku urung ngapal. Anyuwun sing pripun? Njaluk sing nganggo duduk. Diantel tenan kok iki. Ngewuhke wong tuwa bingungke ora. Tak caosi ya, Pak. Iya, caosa napa? Sampeyan piyai sepuh, kula anak niku ya munjung karo wong tuwa sing apik, sing kepenak. Ana alone, ana bantere, cocok. Ora mung alon tok nganggo banter. Nggih. Kadung tresna. Wah, aku iki sing tak senengi. Sing kepareng nyekar sapa, Pak? Mbak Wayu mah. Wah. Monggo katuran jumeneng Mbak Wayu Krisnawati. Protes. Iya. Priwun, Pak? Ayo, ora kaya bocah cilik. Kanca-kancane do kendel, mosok kalah karo Prastiwi. Ayo. Jumeneng. Mulai ana. Koko Prabu. Ngawontenanipun Karang Kadempel jebul mekaten. Ketitik Kakang Semar pinten-pinten pisuwanan boten kepareng sowan. Wonten magepokan lelampan kalian Bagong nyatanipun sampun dipun aturaken dening Kakang Semar Badranaya. Kula nyuwun dipun biyantu, Ndara. Anak kula Bagong pripun, Pak? Ketiwasan, Pak.